Kuning-kuningnya mangke nggih, Mbah? Ya, ora usah kuwatir, mungkin nek angel soal iki. Heeh. Eh? Sapa? Oh, Tatin iso. Ya, ngadeg Tin, eh Tin. Kuning-kuning kepala kuning. Kepala kuning, kepala kuning. Duduk bae, Pak. Hah? Duduk. Ora, ya karo joget kok ya. Ora iso, Lena. Eh, iso. Ayo to, ra saleman to. Bopong apa piye? Kuat apa piye? Hah? Kuat. Ayo nganggo pring. Tapi nggih catetan nggih, Pak. Ning nek salah nggih nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Tak rungokke ten YouTube. Oh, ayo sing piye to lagune? Ya. Aku malah rung tau ngerti. Ngerawite siap-siap. Heeh. Nembang sik mawon kok ora iso jogete. Nggih. Rasane joget. Ya wis nembang sik ora apa-apa. Wah, angel tenan. Sinden aku mung rapayu 7 sasi wis do ngayel kabeh. Wedo nek pas laris banget kaya iki ngajak ya Tin. Siap, Pak. Joget ya Tin. Oke. Saiki lagi mayang pisan. Ini kan baru awal jadi masih malu. Walah wo. Ngapa? Lagi awal masih malu. Iya. Lah priman ta? Aleman. Ya kan lagi ketemu iki karo penonton niku lho, Pak. Icik wedi. Ora apa-apa kulinane ketemu penonton kok. Iya. Justru nek aku malah ora wedi. Aku malah justru kangen lho rasane beda to. Kepengin selak ketemu karo nuwun sewu pinggir panggung dirubung wong, pinggir kono dirubung wong ngarep akeh wong ki rasane wis rindu banget nang omah ki wis. Hah? Napa? Biasane ten ngemah dirubung laler kok nggih. Dibu, wah lah sinden kurang ajar kowe. Anggemmu aku ora tau adus ngono piye. Lah iki kok dia wong dirubung laler ya tok goleki wae kok. Mboten lah Mas jenengan iki penonton kok dirubung kaya laler. Maksudnya penontonnya do cedak. Iya, nggih. Iki kan grogi ya seneng ya piye ngono rasane di ana penonton biasanya ra ana sing ndelok e. Nah, ora apa-apa kok. Mau didelok ya ora entuk kok biasane. Maksudnya? Eh. Eh. Maksudnya apa? Ora piye-piye aku ki ngomong rupyoga mau kok. Cek Pak Ijol mek nggih, Pak. Kurang piye mikir. Apa ora kepo. Aku muni didelok ya ora entuk ana piyoga sing iya. Ya, kuning-kuning ki. Jek-jek. Kuning-kuning ki tek salah ana sik, Pak. Nek kene jenenge Ndulala, nek gonamu ngono jenenge Anggu. Nggih. Sing rak kula rak tau nganggo, mung ngerti nek kuwi iki Anggu enten lho. Lho kok iki ora nganggoke gedhek barang moro e. Maksud e? Heeh, yatin ya. Aku moro. Gedhek kok moro. Anggo tarian ora nganggo gulu ngene. Iya. Ya yo. Coba. Meng iramane pelan. Wah, ya iramane pelan, Cok. Ndak nesu. Pelan-pelan saja. Wah, jan wis. Ameng wong gembongane kok pelan-pelan saja. Lah kok mana, Pak? Itu mau cari carang. Ana pakare anggo aku wedi. Ora apa-apa, santai wae. Piye iki? Musik sikik apa aku sikik ya? Musiknya piye? Mulane rasa nganggu musik. Oh iya, kowe tok rasa nganggu musik coba rabu. Engko main musiknya main ngetut ke. Ya, yo. Nek salah minta maaf ya. Ya ora apa-apa. Sesuk Idul Fitri maaf maafan kan. Kuning kuning di maksudnya kita akan bareng lo lo kuning kuning bareng lo kok telepok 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 ada yang mafiat kenapa kembali nih kembali nih
wiagane sing ora tim. Teng telepok ora karu-karuan ya. Kok ya pas ya pas kuning pas teng telepok. Ayo cangkeme elek. Ayo gawe kuning. Bener ngono ki Di? Heeh, Mbak, bener. Oh, bener. Oh, iya. Bener, Mas? Oh, iya. Ning karo-karo ngono apa jenenge? Aku juga cak Oh, tuh jogete ning ngene, dene terus balik rono. Dini. Ayo coba jajal, ayo. Ya aku nek karo nembang rengso. Iki ono dite 100 lho. Gah, 100 gelem aku. Hah? 100. Wis wae, 100 mbok nanggap tenan. Lah aku nganggo notasi lho, Pak. Aku dadine ya piye? Yo coba kuning kuning. Apa enak kuwi? Yo, mulai penak iki. Ayo coba. Kuning kuning nah, dipake kalung, kuning kuning dipake kalung, kuning kuning dipake kalung, kuning kuning dipake kalung. Melihat saja di atas gulung, melihat saja di atas gulung. No, nawes. Iya sih. Betul juga tak. Aku ki bingung kowe kok. Kalimat e ki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Ha piye kowe? Ora entuk ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Ha kalimat e ki melihat. Padahal kuning kuning. Dipake kalung yo lanange. Kuning kuning dipake kalung ngono. Tak omongi to. Iki ora ngono lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kuwi. Kuning kalung kowe kuning-kuning dipake kalung. Ora dipake motor. Dipake motor amlenyek. Kok mlenyek? Ora. Ora sato genahke kuwi senengane genah-genah. Lah aku senengane nek ngomong ya ngawur digenahke ora gelem. Yo, kuning-kuning kok men nganu penggironge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek gue. Heh. Matke lambe gue ae. Iki kuning-kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa. Iki aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwe apik ya. Heh? Nek ana sing nari. Rasa. Rasa ya wis. Desa Lisa ora ngetes sing lanang ya. Kuning kuning di atas kalung. Kuning kuning di atas kalung. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ayo. Dikeke kok ya pamundutan kok. Sampun iki? Wis. Oke. Okay. Kuning-kuning wis. Yo, iki mau nyambut gawe ne. Yo. Ji. Ketemu lagi. Naik lagi. Apa? Naik lagi. Ah
iya, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Yen apa wae, Pak? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan mudiyaro rawe. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih pinten, hah? 100. Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Hah? Pulang kabeh? Hah? Pulang kabeh? Rampunge kowe kabeh. Ya, wis aku iki wonge penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Kowe ya nganggo bawa kok ya. Lah napa? Ya nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa ya 75. Kok mlarate keh banget. Ha ben corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa sih? Ajeng bawa. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi yang ngremu ni lali kok buka HP. Ya. Nggih, niki anu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Memanisi bagi kembang rawe. Yo, monggo. Yo. Aduh, Mas Cinto. Iya, motor. Susu, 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 kerawan.
gawe dhewe.
Ayo. Denko. Mengkari tok jogeti penak aku iki jogeti rasane dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep nak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah iya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning mbok ya Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Kowe sing joget mau ikang. Wah, apik banget Mas. Dasane iki sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendang iki kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan-pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene-ngene iki ya. Coba. Ya. No. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene-ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, ada penak kendangane Den kok iki. Terus aku piye lho, Jek? Ngene mau. Heeh. Iya. Wis. Wis sok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ana ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono juga kan. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedere kembang rawe. Nyong. Janji adalah hutang ndak? Yang mana? Terus. Hah? Mau cari 400. Tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Ana kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya mbok aku ki ora tau nomor kancane. Kancane ngopo?